nanggap kabeh monggo nggih. Kula gratis nanging kanca-kanca mawon sing mboten. Lha ngono to? Lho ya sedaya no Pak niku akomodasi kok ya Mas ya awake dhewe komitmene dadi seniman kok ya. Engko kanca-kanca caduti padha wae. Kaya ta. Ora nek dalang ki komitmen kok Mas, dalang ki dalang laris, dalang ya apik, becik. Ora iso. Lho sak jam ngene iki Nek dalang ki dalang apik awake dhewe gak ngira iki dikeki tempat dhewe ngene gak ngira. Mesti dadi makan lho. Mesti dadi siji. Lah kan ngerti panitia aku gak patek apik karo kono. Ya kan? Mas, aku gak lek karo dalang iki ngono. Ya apa kon kok gak lek karo dalang wong jenenge seniman kanca partner nyambut gawe. Partner apa? Nek iso iki kowe karo melok Pak Rohman Rohim. Roman Widodo, Roman Rohim. Pak Roman Widodo iki Roman Widodo telepon aku ping 15 lho. Lho, lah gak tau dadi. Lho. Lah perkara gak dadi ki apa perkara dinane ora pas, tanggalane ora becik. Dinane pas, tanggalane pas. Lah sing ora pas, regane njaluk rego BPJS. Oh, berarti kowe kaya lurah kene kowe iki. Lho, nyapa kaya Pak Lurah kene kalau Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Sembodo. Sembodo piye masuk Agustus neh ya tak tekane neh rego BPJS bolo dhewe. Ora masalah. Sik to kowe kok gak rukun karo Pak Dalang wong jenenge nyambut gawe nyuwun sewu lho Mas komen. Nek di atas panggung walaupun kita di bawah itu ora tekoan paribasane satron tapi nek dhuwur panggung semua itu partner kerja nyambut gawe bareng. Lah iya mula kuwi guyon Mas. Maksudnya iki wau kula nggih mboten kira-kira ngernah-ngernane kanca Cak Komet dan kawan-kawan. Nek ngoten. Nggih nek kowe nek nggih niki wonten papan panggilan sisih kiwa niki wonten. Sisih tengen wonten. Dadak bisi iku lho, cantrik bisi. Pak, terus Cak Komet liwat anu mburi larapan mawon jare. Terus sinten? Cantrik niki wae sing ngomong bisi aku ya. Lah niki tergantung sing urunan mriki sing kathah nggih mriki kok ya Mas yo. Wis madhep rene rasa ngurusi dalang. Salam sing apik dongane. Yo wong dalange paling yo larang awake dhewe yo Met yo. Wis do ngerti ngono kok. Yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Bu, Pak, kabare sehat? Panenane dadi kok ajur niku Pak? Pertanyaanmu ya bener Pak Ewi to. Lah nyapa Pak E? Ketoke pertanyaanmu pertanyaane dadi panene dadi ya pertanyaan ketok biasa ngono to. Tapi nek kuwi sing duwe sawah, sing gak duwe kan ya tersinggung to blok. Lho, kok tersinggung piye? Wong aku lah ora duwe sawah kok panen gundulmu ya. Lho, aku iki ndongakne becik lho Mas. Ndongakne ya sing lengkap wong ndonga ora kulaan. Muga-muga sing duwe apa iki muga-muga panenane dadi nggih Bu nggih. Anake muga-muga dadi anak sing saleh salehah migunani nusa bangsa duwe agama amin Allahumma. Iki nak sing gak duwe anak nelongso. Lho, lah kok iso anak. Lah sing saleh-salehah sapa nganake urung duwe kok. Nek ndongakno ki ndonga ora kulaan sing lengkap. Kowe iki ndongakne kok mbok bantah, aku mang ndongakne muga-muga petani sukses tandurane dadi panene malimpah mbok paido. Sing gadah sawah, tambahi ngono sing mboten gadah tumbas. Lho. Ngono. Lho sik. Lah nek tumbas ki nek duwe dhuwit, lah nek ora duwe dhuwit mongko tuku iki butuhke ragat. Lho, bocah kok iso gak mikir. Lah kuwi Bank BRI, Bank Jatim iki disediakno kanggo awake dhewe. Gak duwe dhuwit utang nggih ya Bu ya. Lho, nggih jamaahku. Kowe iki balane sapa to Bu iki? Ya bala aku. Wong ki ya lesu ya to. Mangan. Ngantuk turu wis rasa bingung, ora duwe dhuwit utang. Lho ngono. Dipikir gampang wae. Kabeh nglakoni ngono lho Mas. Cocok sampean iki. Pancen cocok. Mongko lek utang ki ra wajibe mbayar. Bayar ki nek duwe, nek urung duwe semoyo. Oh no. Sik to, kowe iki penduduk cap apa to, Met? Cap iki cap lang. Wong jenenge wong utang ki wajibe mbayar nek gak mbayar semoyo. Lah sing digo bayar ki rak ya duit to. Lho, mongko kowe sering ditagih BRI pegawai bank kowe gak iso mbayar. Lho nyapa? Lho, nek ditagih ya semoyo to. Gawe wetang anu 2 minggu neh Mas rene lho ngono. Dadi ndongane iki kudune muga-muga sing ora ndek sawah endang tuku. Ya iya. Endang tuku sawah. Tuku sawah. Nek tak ndongane muga-muga sing kagungan putra muga-muga dadosa putra ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapa. Lah lak ra duwe. Lah nek tanggal 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun urung duwe anak. Mari gak gelem konsultasi karo ingsun. Sik to. Kowe iki pangkatmu apa kok ingsun iki kira-kira aku. Maksudnya karo aku ki lho. Iya ngono lho. Najan to ki aku blegerku ketok dagelan paling tidak aku punya trik lah. Oh metode.
paling gak iki memberi solusi, iya memberi motivasi karo warga kene. Dalam bahasa Islam mengatakan berikhtiar. Apa met? Ikhtiar. Alah kok ikhtiar kok dimuncat iku. Alah ikhtiar ngono tok ngono lho kok. Carane piye ben duwe anak kuwi met? Carane gampang, ada dua cara. Maksudnya dua cara. Cara medis atau alternatif. Itu penting. Ana loro. Iya. Nek sing secara medis upamane kok gak duwe anak, secara medis piye met? Medis itu kita bisa konsultasi ke kedokteran, dokter kandungan dan lain sebagainya. Mungkin dikasih penyubur atau bagaimana. Upamane dokter SPOG lah. Lah kuwi lho sepok. Kok sepok? Lah ya kuwi SPOG iki spesialis ogok-ogok met. Aku tak sebutar ogok-ogok tok. Spesialis dokter kandungan. Padha karo dalang. Metodene ya. Dalange iki ya sepok. Apa sepok iki? Spesialis ogok-ogok ning lho. Oh dalange iki metik kok. Biyen metik kok kaya tanpa gigi. Karek sitok-tok ning ngarep kene. Kowe kuwi nggo ciri khas. Dadi nek ora duwe anak iki secara medis periksa ning gone dokter kandungan spesialis sing wis paham ngerti karo bab ning gone janin. Iya no. Nek saiki sing nomor loro met secara alternatif carane piye? Diurutno. Oh dipijet. Aja lara. Lho, nek diurut ya dipijet to met? Gak. Loh, kok diurut kok gak dipijet? Diurutno aku sih. Pamane Sindan iki Mbak Denis anake dalange kok urung duwe anak. Urung duwe anak. Dipijet. Ora usah diurut. Maksudnya diurut ki piye? Diurutno kok yogane apa awake dhewe, apa sing anu lah engko sapa ngerti ya ta? Met sing penting diurut iku ora ya dipijet to met. Oh gak. Diapakne? Iki nggone anu Mas Eko. Aku sik iso. Wis sik. Pak Eko iso. Terus apa Pak RW? Pak Supriyadi langsung Sik kene. Kuwi malah ngrusak wong wedok iku abrakan kok. Sing penting mana? Ora manak ning anake dadi kula weling iki engko lurik-lurik iku kok. Tapi kan iso ndungane soleh dan yo didongakne muga-muga piyai kene Cangkring Malang nggih sak pungkure ngawontenaken tasyakuran ruwahan ya Mas. Nggih. Ngruwah iki saka tembung ngruwat arwah. Mudeng ra kowe utawa wulan Saban ngepasi wulan Saban kowe ngerti ora sing winginane lagi gempar ning gone Pulau Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah. Oh nggih. Ning gone Pacitan enek apa met? Lindu Haji. Lho. Lindu tok iki kok. Oh iya. Lindu. Enek lindu. Iku kanggo pralampita wong Jawa iki aja nganti ilang Jawane. Elak-elu wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak judu. Sing anak ning ruwah niki ya piyai Jombang kaya ngene iki, ruwah ngruwat arwah. Dadi sisik melik leluhur sing mbau reksa sing kawitan bibit kawit saka desa kene diruwahi muga-muga bumine sing dinciki diuyui, dijaluki banyu pitulungan, muga-muga dadi desa sing gemaripah loh jinawi. Allahumma amin. Didongakno muga-muga piyai kene pinter kabeh nggih Bu nggih. Piyai ku nek pinter mempunyai skill SDM kualitas dan mutuavitas insya Allah piyai ini pinter-pinter mesti hebat. Nah ini menurut pendapatmu orang kan berpendapat lain-lain. Loh kok iso lain-lain kok mbok bantah to met? Lah aku yo ndongakno dhewe. Lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Dongakne aku nek tak dongakne piyai kene pinter kabeh. Anu ngen kula gedhene. Lho ora gedhe. Iki lho. Oh iki ya wis. Iki nyapa to kok? Lah orang gede. Halo Tes. Halo. Oh pas gede ya Mat yo. Oke. Suaramu gede to Mat? Lah ya aku dhewe gumun kok ya. Bocah kaya pentol korek ngono suarane gede ya. Rek jres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manggriyen. Niku lagi suwantene sinten niku? Lah ya piyaine kaya katen bat ngono kok suaramu gede. Kok gegek kleru mikmu met jajal mik iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aku diwedi. Iki gak suaramu nek iki met. Jajal iki jajal. Anu nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Kula nak yah menten iki swara kula nggih ngeten iki malih. Mosok to ya met ya dhewe-dhewe ya suarane ya antarane jam ya. Lek lho seksine ya nek dhewe. Mosok to met jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tiang cangkring Malang ini nek salam malah pedet cengengesan ya. Lah iya. Maksudnya kula salamin ndongane sampean niku ndongane kula dadi dijawab kanthi sae. Jawab wong ngucapke salam iku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to? Arek-arek ya prek. Iki salam malah pada cengengesan. Bu, sampean iki mudeng omongane Mas Komet mboten didongake lho jenengan iki. Wong salam iku hukume apa, Met? Hukume iki sunah. Sing jawab hukume iki wajib. Sampean kok malah guyon cengengesan. Baleni, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis pas iki ngucapke salam sunah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasa syukur marang Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngono yung wis Sik Met. Nek iki kleru Met, iki Met. Kliru. Omonganmu kaya telek iki Met. Aku kok kaya tau rono aku ngono. Ayo, kowe ku kleru leh ngomong Met. Oh ya kliru titik Ala klerumu lho akeh nggih Bu nggih. Assalamualaikum. Ngene iki ndagel ngene iki tau lho. Bareng ngono Pak sesuke ngono ya. Iya. Rapat desa. Iya ya panitia pembubaran panitia. Kok panitia Pak Lurah sambutan yo kliru kok. Kliru piye, Met? Iya. Assalamualaikum. Ngene iki alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum. Aduh, gara-gara ndek bengi wayang. Terok kowe. Kudune yo sing becikno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, ibu-ibu, Pakmu kok akeh men, mbokmu kok akeh men. Sambutan ki lho, Ndro. Oh iya. Nek sambutan malah tekan ndi? Aduh ya mbok iki kok. Bapak-bapak, ibu-ibu dalu punika wis roh nek ngondo iki pajar ya sapa? Wis roh nek bengi mbok omongne. Sambutan. Dalu punika wonten wayang. Sing ngomong nenek bal-balan ya sapa iki wayangan ning kene cangkring. Iya. Ki arep sambutan kok dibantah ae lho. Kebantah wong kleru kok. Enten wayang dalam rangka nggih menika ruwah dusun Cangkring Malang. Oh, cocok. Kula dongake sedaya kemak apa dongamu? Aku tak dongane muga-muga piyai kene kabeh warga Cangkring Malang tak dongake muga-muga pinter nggih Bu, nggih Pak. Nggih, gak patek mentek. Loh, kok gak mentek piye to, Mas? Alah, ora atos wae kula. Lho, kula dongake mugi-mugi sedaya kemawon dados sugih. Krungu kupingmu. Kono cuwapet to. Amin. Sik to, sampean iki mbolon berarti penting sugih. Kula dongake muga-muga piyai kene pinter nggih, Bu. Muga-muga sugih. Pinter. Wah, iki loro karo iki kok sugih ya heeh. Pinter ya heeh. Loh, paling gak iki nek manusia hidup di dalam ning donya ngene iki, Met. Ning gone warga dalam kehidupan iki kudune duwe skill SDM. Halah, pagah penting sugih. Loh, iki mau lak penonton. Ya, yoga sak sindene le takone. Ya, sak Pak Dalang. Tak dongane muga-muga yoga karo sinden karo dalang pinter nggih. Nggih. Pinter iki wis kaleksanan. Nyatane iso dadi laras sing apik kuwi wis pinter. Muga-muga sugih. Amin. Butuh sugih arek. Lah jangan pinter cek butuh sugih. Lah, sik kita bantah omongane iki, Met. Omongan tak bantah nek iki. Saiki kowe nek Pak Lurah pamane ya Pak Lurah iki kudu duwene pinter, skill SDM kudu dhuwur piye carane mbangun desa, nata desane pembangunan infrastruktur ben maju, Met. Jere sapa? Jareku, Pak Lurah ora sugih saiki ya dadi omongan kok. Iki lho, dusun iki lagi Cangkring Malang. Cangkring Malang. Njaluk sumbangan. Ya. Esuk ae lah gak ndidit ngono. Balik. Ya. Lurah apa sok gak usah dipilih ya aku. Ayo, ya ora omonganmu. Lho, penting sugih. Awakmu merongos ning kene-kene gak gara-gara duit, gara-gara apa? Ayo rungokno we. Penting sugih. Betul lho, logika betul Bu iki. Lah pancen betul lah. Tapi nek duwe anak nyuwun sewu lho, Met, duwe anak iki kudune pinter. Disekolahke. Lho, nak anakku sekolah ke ora perkara ben pinter kok. Lho, ya ben pinter nek anakku, Met. Anakku gak. Lho, ya ben padha karo kanca-kancane ngono tok. Dadi esuk enek kegiatan adus nganggo seragam budal pinter masalah ora wis gampang pikir keri. Jane ki wong apa to, Met, kowe, Met? Lho, aku wong gak umum kok, Mas.
Wong maratuaku ngrasakno aku bingung kok. Sik to kandhane. Wong ki nek pinter nyuwun sewu lho Mas Komet. Nek wong pinter, wong bodho ki pangane wong pinter. Kok iso? Lho kowe saiki ngandalke sugih tok kowe iki mongko barandengah blonjo dolan barandengah iki kudune jajan, kudu mbutone skill sing hebat. Diapusi. Kowe diapusi karo karyawanmu. Lek wong sugih gak apa-apa, Mas. Lho, apusono sedina ping 3 gak masalah. Saiki diapusi sesuk jek sugih. Cah santai kok lho. Lah nek wayang iki kudune ya pinter dadi dalang kuwi kudu pinter dadi yoga iki kudu pinter. Mas yo pinter nek gek nek wong sugih sapa sing nanggap? Ayo, ape wayangan omah kok genjongi debek dhewe. Ayo. Lah nek wong sugih iki penake nggonti wong sugih. Duh, enek apa-apa bermanfaat, Mas. Acara ngene iki, acara dusun desa kurang sumbang. Upama ana masjid, Masjid. pembangunan urung dadi, Keramik kurang dadi. ngandalke wong pinter tok. Ora iso. Lho wong sugih. Lho nek ora ana wong pinter piye carane mbangun masjid kok ben kokoh ben kuat. Ayo tutukane semen, tukune nganggo duit. Sumbang masjid. Omahmu urung keramikan, bojomu tak keramik. Lho sik. Kok bojo kok mbok keramik iki lho. Wah, kileng-kileng. Omahe di keramik, Omahmu di keramik. mergo kowe Sugih. Upama wayangan bengi iki ngandalke pinter tok ora nek wong sugih. Iya repot no. Upama anggarane kurang bengi iki met Tutup. Ah. Wong sugih kok. upama wayang iki bayarane kurang Kurang tak tutup. Upama ndelalah bayarane dagang kok bengi iki Nah. Lho, gak wae dikit to. lho kowe wong sugih lho met kowe berarti nang kene bengi iki kowe ora njaluk bayaran nggih Bu nggih mergo kowe sugih met wis gelem nyumbang karo Piai Cangkring Malang kene Cangkemmu sugih cek umpama Cek umpama kok wis disiarno ora bayaran. Wah. lah wong sugih upama kok ya mbok omongne Tak omongi. ana apa Cangkring Malang. Terus di desane kene iki Carangrejo Carangpring. niki Carangrejo Lah iya saking akeh. Carangrejo. Niki diluk ngas. ana apa Mas Wulan 8 Agustusan. nanggape campur sarine Komet CS Met CS. Terus pengat solawatan bulan 9. songo sapa Met sing ngaos Ning Umi Laila. Kuwi yo gak enek aku. enek kowe nek Ape ra nekano kene dosa. Lho. sing Pak Lurah oh Pak Lurah ya Pak Lurah nggih Pak Lurah nggih Nang ku nak kira-kira gak percaya tak DP. DP Met ra apa Umume rak sing nanggap Nanggap. sing DP. Iki gak sing nanggap aku tak DP sih. Kowe mulane omahku loro kentek. lah perkara apa Ya tak go DP. oh dagelan kok ngeyel iki lho Ben payu. oh iya ya sing penting iso silaturahmi Ora ya tanggapan kok silaturahmi omonganmu ya. ya sik to Met nek Pak Lurah ngiyani iki sing Ya. ditekoki wargane nyuwun sewu nggih Bu nggih Pak nggih upama bulan 8 kali bulan 9 piyai kene nekane Komet neh pripun cocok napa mboten Pak Lurah suara rakyat adalah suara Tuhan lho Pak niki Pak nah iki lho Iya. Cocok. mulane ngene Mas Komet nyuwun sewu Mbak Cak Cak Slindro. Nggih. Cocok tapi nggih dalange kudu dalang roman lho ngoten. campur sari Pak kali anu selawatan mboten dalang Pak ini nglayani campur sari. tapi campur sarine Komet maupun DP ya Pak sampai nek nonton gak apa-apa teko ya Met ya Apa paron ya paron? Ora iso lah. Sampeyan campur sari sik ulan 9. Aku bendina iku campur sari pisan. Lah bojoku jenenge Sari. oh bojone Sari Bendina sok-sokan bengi wis campur sari. Sari wong kono Sari kali rapet gini kok nggih. Enggak. Sari rapet. Kan bojone dalange jenenge Sari Puspa. Oh Sari Puspa. Nggih. Mulane ngeten Mbak Cangik Mbak Limbuk Mas Komet. Iya. Sampeyan iki dibutuhne wong akeh dijaga kesehatane. Mergo yuswane sampeyan pinten umure? Ya wis enek 45 lan. Umurmu Met? 45. Nek Mbak Cangik nyuwun sewu Pak Dalang Rohman. Wah. Roman yuswa pinten Bapak? Kula 60. Lah iki. Lho, mosok nggih? Nggih. Modele kok kaya 59 to? Oh iya. Lah wong kacek setahun lho, Met, kacek setahun kok ya. Iya. Kacek setahun. Makane layak wis ora nek untune iki layak. Oh nggih nggih, wong Lah. jenengan mati genje dadi Iki untune glethek-glethek mula lali. awe gumen Met. Biasane lek dalang kondang iki dalang laris ceklane iki HP iPhone. iPhone 17. Paling enggak minim 13 Pro Max lah. Kowe ngerti iki mau apa? Ceklane apa Met? HP sungut. Iki gak ape jarane sing mburi kono. Iku apa gak ape lho, Pak? Ya apa? Iku gawe kuping.
Ngawur ya ora mergo ngene Met dari segi fisik kaya mbak iki kurang dijogo kesehatane. Kaya panjenengan Mbak Cangik, Mbak Ibu, Mas Komet iki ming sharing. Iki ora nuturi iki ora. Nek segi dari umur 40 munggah iki biasane kekurangan B3 Met. Napa niku? B3 lho. Iya ta Met. Kok malah metin-metini kancane lho kowe. Alah sing nomor 1 iki balung padha linu. Nggih mboten Mbak Cangik. Nggih. Oh iya iya. Pasti iki iya bener. sing nomor 2 niku budek nggih mboten Mbak. Nggih. Nah kuwi aku sik normal kok kono nggih. Durung kono durung. Pasti niku kuwi umure ngunjak terus saya suwe-suwe iku pasti balung padha linu, budek sing pungkasan kuwi bawur. Apa iku? Gak roh wong ki lho Met ngene iki lho. Mripate Jenenge- mlawur. Ngomong PC ngono. PC ku ora Honda Met, Honda PC. Pecek. Tak tapuk sisan ya. Kudune kuwi di apa iki di kudu. Lah kene cah sihat tok. Ya ora. Mas ya usiane olahraga tak jaga. Alah paling-paling kaya kowe iki balungmu ya mesti linu. Lho ora no sehat Jajal alhamdulillah. pamane ngene. Ora apa-apa. Ora krasa pancen jek olahraga terus kok. Aduh. Enggak. Linu. Lah balung dikere ngene kabeh sapa wong ya? Carane kuwi enek Met. Carane balung linu. Carane balung padha linu ben sehat kuwi. Ya ditularno karo cangkring malang kene. Iya kaya Mbak Cangik nyuwun sewu dipun serat iki carane. Monggo. Carane dipriksakno ning gone dokter. Dokter. Sedina biasane nek gak disuntik, diwenehi obat Aja suntik aku. Gini. Aja suntik aku, gak wani aku. Lho lha gini Met. Wah, loro, gak seneng aku. Loh, Aku pil ya aku. lho nek pilku genah carane anut anjurane dokter. Iya. 1 hari 3 kali. Sekali. Esuk loro, Loro. awan loro, Awan loro, sore lore. Sore sik to. Esuk loro, loro. awan loro. Awan loro. Sore Lore. Awan sore lore. Sore loro. Esok loro sore lore. Sororo. Kowe malah bingung. Ya, yo, Aku mau kon jero wis bener kok. Lah ya maksude Wong wis esok loro sore lore. Lho, Gara-gara pil apa? maksude esuk ku Iya. loro awan loro sore. Ngene lho. Ya, sore ngene. Sore ngene. Carane wis ngerti apa ora ngombe obat iki kaya kowe iki. Ya ora ngerti aku ora tau lara. Lara kok larang. Indonesia. Carane nek kowe pengen sehat, nek esuk kuwi carane ngombe pil utawa nguntal pil. Iya. Nek ana bocah sekolah mangkat sekolah kuwi untalen Met. Sak sepatu-sepatune. Seragam langsung digelap. Maksudnya iku nek ana bocah sekolah mangkat numpak sepeda untal Met. Lah iya, Mas, berarti rak sak sepatune. Sepeda ya aja lho, iki gak kolu kowe. Ya Allah le Met bocah kok goblok kuwi. Maratuaku ya mau ngono. Lho. Maksudnya kuwi nek ana bocah sekolah mangkat kowe wayahe nguntal pil. Wah, lah Roro mang lho Met esuk kowe ora omong wayahe kok. Esuk Nenek bocah sekolah budal untalen lho. Bocah sekolah ora roh dosa, ora roh apa-apa ya kon nguntal. Maksudnya mangkat kowe wayahe nguntal pil iki Pil. esuk. Lek awan. Awan ki anggere nek wong adan dhuwur Allahu Akbar untal. Cek langsung cek. Hau. Sing adan nggonku gedhi, Mas. Aku apa kok lu aku? Jenenge Kamdi. Ya Allah, Mas, iki wong goblok iku. Maksude kowe iki nek ana wong adan ki wayahe nguntal pil. Wah, lah ngono to. Lah kowe mbok untal adan ya mbok untal nyapa. Iku nek awan. Awan. Sore. Sore anggere ana srengenge kok ambles pareke ngulon untal Met. Wah, panas no. Srengenge. Panas, gak iso. Iya. Patokanmu angel kok. Maksudnya wayahe ngombe pil ngono lho, Met. Ya ampun. Ngomong sing jelas ngono. Tapi ya wis jelas ngene lho iki. Iso. Carane kuwi nek kowe pengen sing ramuan utawa sing tradisi, Hmm. sing herbal enek. Jamu no. Jamu. Pama kok awakmu pegel-pegel kesel ngene iki aja ninggalke ramuan tradisional. Tradisional. Kowe pamane kok anggere awakmu kesel pegel, ngene iki kowe ngombe jamu sing digendong, Met. Bakul jamu sing digendong. Bakul jamune sak loro to. Lho, Lumpuh. Bakul jamu digendong. maksudnya iku bakul jamu sing diadai botol kuwi lho, Met. Lho ki jen apa bakul jamu kok? Bakul jamu diadai botol sepiro gedene bakule? Duh, Met. Maksudnya ini jero botol. bakul jamu sing diadai dunak nang guri ki lho. Walah kowe priksa ta. Lho, Bakule diadai dunak. jamu iku lho pegelino, asam urat dan lain sebagainya. Iya, ya. Yung yo. Apa Duk? Nggih to, Mbak Cangik nggih. Kepitung cara ngono alus basane. Pripun? Duk? Alus basane. Lah nek kono iku lak jare nguntal ayo. Heeh, lah nduk kene kok gak apa nduk ngelek.
Lah, ngelek ki lho, Met. Carane kowe ngelek bakul mang. Ngelek. Heeh. Aku padha karo HP ku ya ngelek iki. Ngelek kowe iki. Kuwi kudune ngono kuwi. Iki biasane balung padha linu. Rak ngaten to Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, pasti. Mila niku asli anak kula Limbuk wau pun leres Mas Lendro. Mulai bojone gorane kok kan nguntal. Nggih, mriki ngelek. Iki apa, Nduk? Ngelek iki. Lah, ngelek iki. Kono Met nang lek-leken kono wis. Wah, jenengan riyen monggo kula aturi ngelek. Kuwi Ora tau ketemu. Ya tadi omongi aku asline musuhan karo iku. rasa digagas ben ngelek lah. Bane jenenge Pak Roman Rokim. Ki ngelek ke mau ki nek sing nomor loro ki biasane budek, Met. Apa iki? Kaya kowe iki budek. Kok Kate kaya upama, Mas, Dalem. namine sinten? Komet. Omahe ngendi, Mas? Bojonegoro. Sampun kagungan bojo, garwa, Kagungan pinten, Mas? tunggal. Anake? Kalih. Anyanyane. Apane? Budek kowe iki. Wong budek ngono kok gak ngaku to, Met? Ora, Mas, sehat to. Mas, namine sinten? Komet. Omahe ngendi? Bojonegoro. Pun kagungan putra? Empun kalih. Heeh. Budek ngene kok, Met iku kok. Piye bocah Iki iki? budek ya, Met, asline kayak Met. Mas ya kowe ya budek. Ora iso. Namanya siapa? Slendro, Rumahnya mana? Bluro, Jawa Tengah. Anaknya berapa? 1. Alam mana? Aku mang rene numpak mobil, Met. Alam mana? Mangan bebek goreng enake ndak umum, Met. Alam mana? Alhamdulillah ning gone Pak RW disuguhi jeruk, disuguhi manggis, disuguhi apa iki jenenge kopi. Alam mana? Aku dikai mangan ning kono enek rendang, enek opor, ana rawon, Met. Enake ndak umum. Alam mana? Alah, piyai kene grapiak semangat dalange Pak Roman wayang bengi apik ndak umum, Met. Aku dhewe gak jelas kok kowe jules. Aku dhewe bingung. Alam mana kok ya dijawab Sing penting kan gak budek to, Met. Kuwi ora budek ning kuping usul. Loh, wong sing penting iki ndak budek, pinter cerdas. Iki biasane budek. Budek. Sing nomor 3 iki sing pungkasan iki bawur. Bawur. Utawa nek mriki napa, Pak, nek bawur niku? Picek. Blawur, nggih Oh, blawur. Blawur nggih. Blawur, Met. Blawur. Kurang kasar Jombang kok blawur. Lah Apa? kok Picek. Wis iku anake kuwi kok. oh iya. Iya. Ora sadar deng aling-aling kok ya, Met. Iya, iya. Dadi iki pas Met nek motone blawur piceken. Blawur. Kawani. Kuwi kaya kowe barang iki kurang awas. Kurang awas piye to? Kene cek jelas. Iki piro? Iki piro? Siji, Iki loro, iki telu. ora iso 5. Lho kok 5 telu? 5 ya, Met. Kok iso 5? Lah sing dodok iki rambut hitung loro iki. Wah. Kok gandeng ngene kok lho. Iki ya melak. Melok kancane kok ora melok iki ya. Berarti piro iki? Iki 5. Oh, 6. Lah kok iso 6? Lah iki gagange lho. 6 kok. Lah iki jajane tanganmu. Ngene, ya ora 6. Ya 7 ya, Met. Kok iso 7 lho? Lah iki 5 iki gagange, lah iki wite. Enek wite ngene kok. Itu. 8. Lah kok iso 8? Lah iki gagange. Iki wite. Ya. Lah iki moe iki. Nggonmu cilik lho. Obat cendel iki. Lah woe kok mbok klekep ngene kok. Kok cuwile layak bojomu kok WA aku ae. Beapi. Gak. Wah, lali. Wo. Niki piye? Mbak Cange, Pak Roman iki. Keceplusan. Koncoe, bojoe arep di WA-ni terus. Aku jan tak jaga, Mas. Lah kono WA terus. Wis. Oh, ora nyapa-nyapa kirimi foto. Lah aku kan yo ingin to. Oh, alah bentuk iki, Met. Sumpah lagi pindho. Anu pi gak Sik taurus kowe, Met. Ya, apa, Kanca lho, Met. Iya, ya. Masa bojoku pincang lak kowe doyan, Met. Ngene iki, Met. Duh, sing pincang ta? Ya pincangi. Mosok sing kuwi. Ya bener. Bojoku sing pincang ngene, Met. Gak masalah aku pas mendem kok. Ngawur ae bojone. Menghibur cangkring Malang. Lah nek menghibur iki ya nyuwun sewu, Mas. Iya. Piyai kene iki wis pirsa Pak Lurah serta ketua panitia wis paham. Selain Mas Kometku pinter ngelawak nggone ngelucu ndagel. Beliau itu punya talenta yang luar biasa, tidak seorang pun yang tahu dengan talenta Mas Komet. Jadi siapa? Jare bakul-bakul mau, Met. Suarane Met MC iso kowe. Iso gaweanku sak urunge ngene iki MC ya. Sak pama MC kaya orkes mau, sore campur sari. Pangananku. Iso tenan ra? Iso. Jajal pamane MC. Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir tentunya di kawasan Cangkring Malang tentunya, Cok. Untuk Anda semuanya yang sudah hadir. Meskipun dalam keadaan hujan rintik-rintik namun tidak menyurutkan semangat Anda semuanya.
Mulane aku gak iso ganteng iki gara-gara mbok ngenak-ngenene lho. Iki irung apa talang jane? Lah aku kok mbok kon apa iki ngelek tanganmu to, Met? MC iya kudu MC ya lah kon mbok ngelek tanganmu ngene. Teko telak ya, Mat. Mul. Kula dikon kon ngelek Anakku tanganan dulu kok. Pitados Mas Slendro. Nggih. Ha, kula kapan dari kan diparingi informasi saking Abah Kirun. Nggih. Lho, anu Pak Roman, nek komet wis sembuwar iso, wis cocok kuwatir. Tenang nih, Pak. Sing ora iso ming bayar utang tok, Pak. Ya, Met ya. Lah niki lho. Ana niku mboten ciri teng kula. Pak Kirun cara multi talenta. Dawuhe Pak Kirun ngoten. Ora resep ya kene sapa sing ora peso. Met guyune iki sithik wae. Sithik ae kaken kuwi. Oh iya. Oke, baik Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Saya panggilkan salah satu artis yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah tentunya masyarakat Cangkreng Malangco. Ada siapa dia? Hah. Ucat irungku. Jare kon Siti. Maksudnya sedingan ae kok. Hah. Jaremu Iki jane gebres apa arep nyarke MC? sedengan. Sedengan ae iki kok kocluk. Oke. Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Hadir tentunya spesial di kawasan Cangkring Malang, coy. Ada deretan artis yang sangat istimewa untuk Anda semuanya. Tak panggilin satu persatu siapa dia. Betul ora? Metu telek. Wong ora tau bener. Ya ora bener nyarno iki sing apik, nek MC dangdut. Dangdut. Upama MC dangdut, Met. Delalah dek sing nyarne iki nyuwun sewu ya Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wong jok kala mangsa iki nek wayah sasi ruwah, sawal iki MC ki entek, Met. Entek rame yo. Upama delalah dek penyari dek MC-ne umure 79 niku piye, Met, dek nyarno, Met. Dadi MC. Nggih, nyeleneh Iso. Lah karo Pak Eka gak tuwa MC iki. sang saya dangun itu kan menungso sang saya sepuh. Sang sepuh lah. Kreativitas anak muda niki berkurang mergo seolah-olah dipandang sebelah mata seniman Tuwek MC. ya? Iya, umpamane MC tuwek, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saudaraku, masyarakat Cangkring Malang tentunya ada beberapa artis untuk Wis ambulan Pak, ambulan Pak. wis sampe bongkoe cek MC lho. Lah wong wis bongkok ape wis wayahe kok ya dadak MC. Sing keterlaluan iki nyapa nganggap MC calon mayit ya. Lah, nek iki kowe ra mungkin iso, Met. Apa lho aku sing gak iso. Upama kowe MC delalah MC-ne wong mati kowe iso apa ora berangkatke wong mati? Niki angel nggih. Ayo ra iso ngene iki. Angel. Teng Jombang di boten enten lho. Mboten enten to niki. Mojokerto nggih boten wonten. Mojokerto ndek enek iki, Met. Dangdut. MC. Dangdut. Nggih. Lah ya cara dangdut. Dangdut, cara dangdut MC ini wong budalke wong mati nganggo nada dangdut. Soalnya- Iki jarene Pak Ketua Panitia. Iya. Lek aku nge-MC iki, engko ditambahi 500. Sapa sing ngomong? Pak anu, Pak Eko. Gak. Loh, lah ketua panitia Pak Eko iki? Aku usul dhewe. Oh ya wis. Yo. Loh, mayit kok tak yo. Mayit. Budalke mayit kok yo lho. Lah tapi versi dangdut kok. Oh iya iya. Yo. Bapak Ibu hadirin para pelayat yang sangat budiman. Perlu Anda ketahui semuanya, cow, bahwa mayit yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Untuk itu mari kita doakan berada di tempatnya di sisi yang sangat disayangi Allah Subhanahu wa taala. Ada siapa dia? Saya napa saya? Piye tak budalno, Pak? Kok ngawur Maksudnya bayange. wayange dibudalke. Ya lali aku. Wow, ning luar biasa tenan Mas Kemet iki. Alhamdulillah. Nyolong kethek tenan Mas. Nyolong petek kok ketek iki jane. Lah tenan kok paribasane iki didelok dari segi piyayine ya ora gedhe, ya ora cilik nemen-nemen ning suarane ketok gedhe enak. Landu. Heeh. Wis kaya apa iki bathok bolu isi Lek. madu. Ya. Kula nggih mboten nyangka Mas Lindro. Dalem. Nggih, pinanggih wonten lebet iki mboten nyangka nek Cak Komet ternyata talentanya betul dawuh Abah Kirun luar biasa. Pak Lurah mawon mau sampun nyuwun teko kalih kula. Nyuwun pirsa Pak Lurah. Terus pundi to? Mas Lindro, Mas Komet iku didelok kaya ngene iki piyayine meneng ngombene apa Mas? Kowe mbok omongi Mas ngombemu apa Met ki Mas? Banyu aki, Mas. Lho niki lho. Lah,
Jenengan pengen kados Mas Komet ngombe apa, Met? Banyu aki. Lah, sesuk menjenengan nek bar mayang ngunjuk mawon banyu aki ya, Met. Ngoten nggih. Nggih, Mungkin mungkin napa-napa. Sedina pira, Met? Carane, Met? Hah? Sedina. Pokoke esuk loro sore-sore rong gelas. Ora gelas. Wis son surutetun potong ngono kene. Yo, apik. Kuwi nek sone apik kaya ngene iki. Mak iki Mas iki ya apik lho. Sok-soke kalau mangsa nyuwun sewu Mbak Cangik Mas Komet. Niki son rak biasane sone ming mek sithik mawon ngoten niku. Cilik gek napa spekere jero wis do suwek kabeh lho, Met. Kuwi piye nek Aku tahu tanggapan ke son tahlil. mini kompo kuwi ya? Ini kompo. Setelane gur telu Mas. Bass, volume karo triple. Triple. Kuwi telu tok ya. Ora nek apa Aku efek ki kene ya. arep gak mangkat ki kok ya duwe. Mangkate lah ngono. Bareng aku lagi salam wis gak jelas blas. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir mereka wonten terkang ini sasara kerek terus. Wonten campur sari sekarat. Dadi kok dodon ki koyo campur sari kok jenenge sekarat ngono. Padahal ki sekararum karepe ngono. Mergo gak jelas gara-gara Sone bosok. sone bosok campur sari sekarat. Iya. Sekarat Nek dhewe. son iki ra ya penak to. Penak Mas. Dari beberapa widodari Mas Komet. Nggih. Sindene yo akeh ya, Met. Nah, nggih. Wayu-wayu gek wedok-wedok kabeh, Met. Wedok, Cara kowe kon milih sinden Jiro Lupat Monem, sing mbok pilih sing ndi, Met? Aku. Ojokane Sing ireng iki ya, Met. ireng ki gak lanang to ape. Gak wani karo sidanku sing lanang gak wani. Wani aku. Wegah. Napa kowe kok wegah? Masa kamu itu enggak tahu loh. Jarwo, itu lanang. Iya toh? Dari samping kan roto toh. Kecaranya apa, Jarwo? Nah, itu. Kowe kok ngerti nak suarane Jarwo? Yo ngerti aku tau di TV. Kancane Jarwo sing Sop anu kancane Jarwo kae sok. Sapa? Jenenge sapa kae kancane Jarwo? Adip ta Sing- sapa iki? Iya bos. Ya kuwi to. jenenge sapa? Sapa? Ah, sapa Jarwo? Nggih, sapa? Lha lha nggih sapa? Lah ya sapa? Sing Iya bos ya. lah sing ora sapa? Lah iku. Jarwo. Sapa? Loh. Lah Soalnya ya Jarwo piye? sekarang ya kamu itu dibilangin kok ya. Sini, Adit. Sapa? Iya bos. Sekarang bos. Adit. Bang Haji. Upin. Upin. Itu malah kartun kabeh keton aku nganggur. Ya iso kowe kudune iki seolah-olah dagelan iki sapa ngerti? Jarwo. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Suaranya sapa? Sapa? Goblok. Sapa? Cah cilik apa lo? Suarane sapa? Bang Haji. Roma Irama. Iku suarane Bang Haji Roma Irama to. Jangan lupa minum yang ada gambar badannya. Apa itu? Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Aku tuku loro dadi sikile 6. Oh, Ya kan? ngono ku ya diomongne nek kowe iki tuku mloro iku jenenge blarutan sing mbok tuku iku. Larutan, blarutan. Lah tukumu loro Sinten Sinten? kepareng jumeneng riyen, Pak? Lah monggo jenengan pilih sing namine sinten mau? Bebas. Sing Bebas, nggih. Pilih Met. Tenan bebas? Nggih, monggo. Pojokan niku sing betul HP ijo. Sing ku api ijo sapa to? Nah, niku. Met iku wis expired, Met. Heh? Wis expired. Aku senenganku ngono-ngono kuwi. Ah iku Mbak Iya iku wis. Kuwi Cara wis ngono. gak kakean permintaan anggere nek dhuwit klitik karo nan Remason beres. Saya toko beres ki. Lah kuwi angger iso umur-umur sak ngono angger iso glegek nek apik to. Lah glegek wis bolak-balik nyekel kok kuwi nuntun no, Met. Yo milih sing apik. Nyuwun sewu, kula ngambil sindene tunggal, Pak. Monggo niki wonten Mbak Denis. Mbak Denis. Oh, Mbak Nggih. Denis, Met. Wah, iki Tapi ya katut. iki putrane panjenengan. Slendro. Nggih, dawuh. Mbak Denis nggih multi talenta cuma nggih materialistis. Loh, sekarang nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Dalang. Wanita itu harus materialistis, seorang laki-laki harus kerja keras demi menghidupi seorang wanita. Wong wedok kok ora materialistis jenenge wong wedok. Kok celuk. Nggih. Ya Met yo. Eh? Ya Met yo. Aku gak roh lho padahal. Wis to mbelane Ayo, aku. Nduk. Mbak Denis sing pundi, Pak? Nika. Niku Niki. sing Mesti iki bocahe nek Denis lho, Met biasane tanggoku iki Denis iki pawakane iki lencer kuning cilik, wong ayu. ora mesti. Iki gak. Lha kowe karo to, Met? Lah aku suwi karo kene kok.
Maksudnya pacaran bebojoan. Pacaran bebojoan gak ya tak batin tok wis suwi ngono. Lah batin suwi kok mbok omong. Suwun Wonten diajeng Denis. Langsung disepoti to. Anu lho Medal ngriku napa teng ngriku? Teng mriki, Pak, teng mriki, Pak. Iya. Teng mriki nggih. Nggih. teng Pak. Oh teng panggung nggih, ngapunten nggih teng mriki nggih. Lah iki men. Bocah sayu men. Ya ini. Monggo Cak Komet disuluki. Tok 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 Tok. Mana niki serpek nggih? tok tok tok. Oh niki serpek Jawa Timuran nggih Pak nggih. Wah. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Denis, mikrofonipun sampun Untung diastor. tak kawan kentongan mana. Loh nggih. Wah. Benjang nek menawi tanggapan malih mangasto kentongan nggih. Ah, Pak. nggih. Wah, selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Denis. Nggih Wilujeng Dalu Kang Wah, Mas. pripun kula niki mengerti asmane mireng ning ora ngerti karo piyayi. Nggih kula nggih dereng tepangan kalian jenengan. nggih. Paring asma kepanjangan Oh kula Denis. Mbak Denis. Panjang sekali namanya. Siapakah dirimu? Nanti saya fotokopikan ya KTP-nya ya. Ini mau mek mekar apa mek apa? Pakai FIF saja. Oh FIF. Iya. APE Dira bunganya 13%. FIF saja 7%. Oh apal men nasabah lama Betul ya. sekali. Nama siapa? Denis. Rumah. Rumah saya. Iya. Rumah yang mana ini? Rumah yang sekarang ya. Oh rumah sekarang. Rumah sekarang ada di Bening, Gondang, Mojokerto. Oh, Gendang. Yang Halo. Pun kenging. Ayo coba. Bajirut kok. Mbak Denis nyuwun sewu, pepatah Anjing. sudah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Heeh. Paring asma kula selindro saking Bluro Jawi Tengah. Oh Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jauh sekali ya. Betul, 5 jam dari 5 sini. jam dari sini. Oh. Kak apa bayarannya kan akeh toh? Alhamdulillah, sakit silaturahmi. Ngene iki awake dhewe ketok grab ya ya Mbak. Lah yo. yo nek bayarannya akeh aku mbok yo dikeki titik. Selamat malam, Mbak. Sopo sih? Loh, Sopo? saya yang namanya saya Sopo iki? Kok sawangane kok sok kenal banget. Sok kenal yo, Mbak, yo. Kan kita belum Nek berkenalan awake yo. dhewe biasa melok Lah, ndro kok yo Mbak yo. Kan awak dhewe wis biasa yo biasa nang pasar Mojo Agung. Kuliner. Dodol berambang kan Yo yo ambek ambek aku. aku awake Sopo dhewe. sih? Sopo sih? Mas Hasil lo belum kenal gua. Kok elek ngene mang kok yo melu aja gawe rai sing iki po. Kayak kayak ruwai. Yang satunya belum garing, jadi ini enaknya. Sing kapanane kok mamel kae to? Hah? Sing mamel iku to? Lah ngono kok yo. Wis mamel ya iku gak usah digawe iki yo gak usah digawe ganti liyane. Aku Sing liyane kae diteleki pitik ya Met Iya, yo rai. makane temen kok yo, Mas, yo. Rai sing nomor 3 diteleki pitik ya Met ya. Sing iki diteleki jaran. Iki gak repot tak siri ya wis iki. Apa iki majilan? Apa kuwi? Omongane gatel no. Disiri piye sih? Rayo diteleki jaran lho. Loh, iku jenenge anu Mas, rezeki. Rezeki Met. Heeh. Biasane nek diteleki cecek biasane untuk barokah. Biasanya kan nek titik to, titik kok tai lalat jenenge to. Iya. Nek tai lalat kan cilik to. Cilik. Nek gede Tretong. Ya. Sama pelok ngono. dazo. Neng nyuwun sewu lho Mbak Denis. Nggih, Kang Mas. Piye kaya panjenengan iki degane klopo ijo bejane sing dibojo piye Nggih, ayune nggih, kaya. Kang. Sampeyan duwe pacar purung to, Mbak? Dereng iki, Mas. Sampeyan iki urung duwe pacar. Nggih, dereng. Ya ampun kok padha karo aku yo Lah duwe iso, pacar. ayo yo piye? Oh, pacar-pacaran yo. Ya apa iki njaluk Eh. nomor WA-ne apa piye? Mbak, Apa? wis mbok pikir tenanan. Sopo? Di bojo nang urip nang alam donya pistane kok di bojo kayak tremos. Lah gak apa-apa ganteng kok. Iki pelawak mahal iki. Ngene iki ganteng lho. Kucingku loro ki gabres. Lah lha apa? Iso pahing. Penghinaan Mas, penghinaan iki. Kowe ngenyek nek iki yo. Ngenyek iki. Jenenge kowe ora seneng karo wong wedok. Dah, Iki iso. jenenge body sing semlohe, Met. Kowe ndek bojo lemu iki bejo lho, Met. Mergo wis ana pariane, ketu biru aja disikat, nek disikat eman bludrune. Terus Artinya duwe bojo lemu aja mbok pegat ya, Met. Nek mbok pegat kuwi eman empuke. Lho, gak ya sih. Sing digoleki ku apa? Empuke. Kowe nek
turu ngene met ning gone mlumah kene iso mok nggo bantal Iya. to miring ngene iso mok nggo guling jajal met keloni sewengi miring ngene rak kram sikil met Kuwi rak masalah embruke. Sing bener ngomongnya sing santun. Lah ya embruk to. Gak usah ngeter-ngeter cangkeme wi. Walah pancen iku lambene dawa Mbak Lah, cara iso. lambene dawa cara mesin saiki kombi Mbak Nek iki Kok kombi piye to? iku Mesin sing panen. panen paring Oh, Oh, mana? Empuk. Empuk. Aja. lah nyapa met Nek iso kan diet. Lah lah apa ngono? lah kok diet Lah iki kok iso ngene nyapa? carane diet piye bojomu diet Bojoku diet. Terus priye? Ambune. Hah? Ambune lho. Hubungannya dia tambah ambu wi apa? Wah, gak ngerti anggere mapan turune diet. Kok ngene to aku ngono. Dadi wis tak pengen Walah. diet, kok aja sampai diet tau. tibake bojomu bokonge bosok kuwi met Kelepe bocor. ora Iya, diet nyuwun sewu lho iki Ini digadon apa dinapane? ya timbarne ngene met ku terus digoreng bar kuwi Lho kok enak to? iki piyai iki ya sibat multitalenta Multitalent. ngeludruke ya apik cara pemain ketoprak ya iso pemain film ya iso Nek ndelok model-model ngene iki wis mesti apa ya jenenge ora bapake, ibuke mesti gak ada. Mesti yo apik. Cedak maksudnya. Wis maksudnya apa ya? Apa ya? Buah jatuh tidak jauh dari Dari Gak pohon. mesti. Heh? Gak mesti. Kok gak mesti? Nek colong bajing piye? Bajinge iki. maksudnya ngeten lho Mbak kacang Piye, ora piye? ninggalan jarak Lah. Gak mesti. kok ora mesti iki Lah dilelesi wong kok. ayo Lah, kacang kacang atom Gak enek lah jarane kacang atom ini. kacang atom ya lek ya Terima kasih lo sudah membantu lawak kita. matur suwun lho Pakde Matur ya suwun lo. Meneh bijak sepelan jari. Matur suwun kacang atomipun. ya met Dalam. iki Mbak Denis iki tarung-arungake iki piyaine selain nyinden iki Ya. selain ngodruk selain apa ngodruk Lodruk kok Ngodruk. Ayo, selain ludruk iki pemain film ya iso lho met cara peran adegan iki biasane nek film nyun sewu pirsa Roma Irama Bu Nggo pirsa kowe. Roma Irama niki gathokane biasane nek pramen utawa pemain film gathokane sinten Mbak A Ani. Asu. Mbak. Asu gundule asu. Gazo. iki Ani. Kok ani? Ani. Ani. Iki Ani. pramen Ani nek biasane sing ngiringi rak musik. Musik. Sarene iki musike wis mulih. Wis mulai. Diganti gamelan. Ganti gamelan. Wah, cara ludruk ning bahasane Indonesia. Ngono. Soale sosok ludruke lakone Sarip tambah oso. Terus? Ya gak. Iki digenti Ki anyar, Joko Sambang wis biasa. Iki digenti. Apa piye? Lakone Ani karo Roma Irama. Ani arep dipek bojo Roma Irama. Rama. Pake gak entuk. Iya. Sing ani sapa? Sing Ani kowe. Mergo Anu. kan pas. Sing Roma Irama sapa? Sapa nek gak bajul kae. Lah ya mau tuh aku elek ngene ganti raine so. Ora apa-apa. Gak enek liyane ta. Sampe mang go dagelan mek loro ta. Liyane Ora. golekno ndek kotak-kotak ngono lho. Ora apa-apa dilu engko kene kayak kalender ya. Iya. Sing Kok kalender to? siano Capek sik. namen. Siano sik ludruk Iya, ati iya. yo. Oh iya. Kene tak dong ngene iki ya. Wis Aku demi kok dadi- demi iki ya. Aku Demi dadi warga. Pak Yani, Pak Yani. Bapak Yani. Oke wis. Adekane sik pertama. Bapake kok cilok. Mbok ya. Aja ngono to. Iya, iya. Oh, Ngono bapakku ya ya bapakku bebas, ngono pelosok. iku. Iki lakone aku berarti. Ya. Peran utama iki. Siarne nggih. Ya kono sik tong tak tok. Ngene iki. Monggo ya disiare. Ya, Oke. ayo kamu siaran rono sik. Apa jenenge ludruke niki Pak? Siksa anu nggih, siksa budaya nggih. Nih, ngawur. Ngawur. Rindu job. Ojo ta. Apa jenenge? Sing penak. Ludruke Pak Roman. Roman CS. Apa iku cak slendro ya, Met? CS iki apa? CS ya. CS ki ces. Oh iya. Ini ces. Oh iya. Takok ya sing Iya. kamu gak ngerti ya. Gak Ludruk Roman CS. Hadirin yang berbahaya. Bahagia. Hadirin apa? Hadirin yang berbahagia, saksikan pagelaran Ludruk Roman CS. Pada kesempatan malam hari ini akan menampilkan sebuah cerita Ani dengan bapaknya Ani digondol tikus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak
bacok ya kok. Lakon sebuah cerita cinta tidak direstui orang tua. Yuk, dung tak tong. Mbak, ngangge dokasin setunggal, Mbak. Nggih. Nyapa kok dokasin barang. Kok jek kok berjaluk mangan iki piye to? Kowe iki pemain disiarne kok tidak Lah, so. menghargai Wis ape main to? Gak penyiar. sopan banget to. Pada pagelaran malam hari ini Ludruk Roman JS menampilkan sebuah cerita cinta tidak direstui oleh orang tua dengan peraga-peraga dan juga pemain-pemain terbaik Jawa Tengah dan juga Jawa Timur. Bapak Ani, namanya Mas Eko, yang diperankan oleh Cak Selendro Muhammad Saputro, dan juga Ani diperagakan oleh Mbak Denis Wijayanti, Gendung petak. dan juga Roma Irama diperagakan oleh Bapak Roman. Loh. Pemainnya wis jangkep aja tutuk kene. Lapo? Rumah kok isis. Lah iya. Aku ki lho kok. Diperagakan oleh Cak Komet Bojo Negoro. Selamat menyaksikan Ludruk Roman CS. Telunyur. Padha nanti wong-wong. Sudah beberapa dina saya iki kerja. Beberapa hari dina. Sudah beberapa hari. Sudah beberapa hari aku nggak pulang. Sekarang pulang anakku sudah tidak ada di rumah. Sudah saya sekolahkan biar pinter, biar sukses menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Tapi kenyataannya Ani belum juga pulang. Ayah. Aku pulang. Slow motion. Oh, iya. Baleni. Slow motion ya. Slow. Sini alon-alon Slow. blok. Ya, ya, Alon-alon. Ani. Gerakan diperlambat. Ayah. Sing siji ki kok gak slow motion blas to. Sing di Gedandul gandul. oh gamelane. Iki ndang to iki ndang di-play maneh iki. Oh, iya, iya. Bokongku. Ani. Ayah. Api. Dayaku ndi? Iki keluarga koceluk. Ayah. Hei, Ani. Ayah kemana saja dari tadi ayah? Ayah kok siku. Oh, lah, Ani PC matane. Ayah di sini. Ayah di situ ternyata. Ludruknya. Pi, tung tak tong. Ani. Ayah. Di reply. Ene lindu lokal. Kok lindu lokal ngopo? Ora ngrasakno kower ya. Ora lindu. Makanya aja dipepet-pepet no ngono cek gak keri. Ani, Iya ya. kamu tahu nggak Ani? Bapak itu baru aja bapak pulang, ayah pulang. Ayah pulang kok Ani sekarang sekolahnya kok sering pulangnya telat. Ngapain aja Ani? Ya biasa lah ya, kan anakku muda. Bukan itu, anak muda ini sebagai generasi bangsa sekolah yang pinter, yang pandai. Assalamualaikum. Sudah pinter. Aku metuku kapan? Tidak menerima, Oh, tidak menerima tamu paket, dulu paket ya. Renek. Oke. Ani, Iya ayah. ingat kata-kata ayah. Apa ayah? Karena orang tuamu, ibumu sudah tidak ada yang mewakili hidup segalanya, hanya ayah Ani. Iya ayah. Kamu pengen apa Ani? Coba kasih permintaan. Pak Jero. Ah, bongko weh. Oke, Ya. besok saya curikan Ani. Kok dicurikan ayah? Wes ora dadi paham rapopo. Motor keren yang mau selendang Janganlah gedang. ayah. Wong mioe kredit tok jaluk. Kan cuma Pak Jero ayah. Ayah belum kuat Ani. Kamu sekolah yang sukses tidak boleh pacaran. Iya Ani. ayah. Ayah mau kerja dulu ya Ani. Kamu di rumah aja ya Ani ya. Iya ayah. Iya. Tung tak tong. Ya Ani, ayah. Sek. Kayak celeng. Weh, kowe dadi apa? Celeng. Dadi masalah. Loh, gak kowe iki
iki lho peranmu dadi apa? Jere Roma. Lah Roma ning ngene kaya maling iki lho. Lah iki kok goblok. Roma isih berwibawa ngono lho. Loh, pertama wibawa tapi iya. karena tidak disetujui oleh Hasu ini, saya kan ayah ini. Saya kan Oke, baik. diam-diam. Oke. Anggo musik. Iki etok-etoke genah-genah ngono ta? Oh ya. Ek Ani. Etok-etoknya saya kora-kora ya. Ani. Aku sudah tidak. Op. Lah kono nyapa to Ani kok nganggo ngenake. Walah Roma Kok kontrol. iki film religius kok. Lah yo kok Kono malah nganggo Roma ngene. Terjadi Ani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Iya Roma. apakah kamu mengingat aku? Aku ingat kamu. Kamu Roma. Ya Ani. Iya Roma. Iya. Memang. Jangan Roma. Aku- Jangan. Ani. Roma, lepaskan. Jangan. Iki Ani meteng. Ani meteng. lah kok ani meteng ki. Bener nak anake Roman. Anake kok Eko pane Oh iya jenenge. Pak Eko. Aja ngono. Lah aku kudu piye to? Ani iki jual mahal. Oh ngono baik. Heeh. Sik setelan jual mahal. Ani. Ono remote pokoknya. Enten remote ta, Pak? Ani. Remote-mu nanti. Itu ada tombol power on off di depan. Hah? On off. Kok konslet? Ani. Aku sangat mengerti bahwa ayahmu tidak pernah menyetujui kita. Namun aku berjanji, aku tidak akan meninggalkanmu. Ani. Oh, green. Romane stroke. Aku akan menyanyikan lagu buat kamu, Ani. Sepiro gambangnya, Mbah? Gambang. Sah profesional ini nganggo apa-apa iso. Yo, Iso. gambangnya, Mbah. Mari Pak Roman lo nanggape Harus order bisa. ya pisan tok. Sebuah lagu buat kamu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Asik. Aku Jaja. Nyapuk. Roma Irama kok gatelan ya Rama. Roma kok kocok. Kok ya sing nyanyi ini dadi Roma Irama Lah iku. ditaboki ngono kuwi dhek muni asoy. Kowe nek muni asoy. kowe sing kanu, kowe kudu senggak. Tak sogok. Heeh, ngono ya. Lho, Roma Pargo ini ke aku. Ya. Oke. Aku piye aku? Aku pun Tak mampu. Aku nyauti. Ya. nyaut. Oke. Aku pun tak mampu. Kisik diparani. Ayo diparani mana? Malam ini Dung. ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aneh, Iya Roma. rasanya kita harus kawin lari. Karena sampai kapanpun orang-orang itu tidak akan menyetujui kita. Kenapa harus lari Roma? Karena orang tuamu tidak Ani, ini siapa nih? Aku tidak apa-apa. Ayah, kenapa kau pukul dia? Aduh, Aku tidak melihatnya ayah. ancok. Coba pukul lagi. Loro tenan ya.
Lah botol wungkul rene. Sepelane gak ngono. Ya apa ya kon ya ben. Kowe ketak karo dendam iso mak. Lah iya ya ben. Pas tak keneno put bokonge iki. Wis saking aku ki mau lho gak ketok jajal balen ono maneh ta. Roma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengertilah ayah. Roma. Kamu sudah tahu gak? Ini Ani sudah saya sekolahkan. Mau apain kamu? Tapi dia mencintaiku. Tidak cinta-cintaan. Biar dia sukses dulu. Kamu kurang ajar ya. Jangan. Apakah Apakah po? aku bersalah Salah kowe. bila ku cinta Ani? Orang cinta-cintaan. Ora cinta yo wis. Ndak ku remuk. Roma ora kajen belas. Tidak boleh. Kamu mau apa? Nikah sama. Tapi kita saling mencintai. Tidak cinta-cintaan. Ani, apakah kamu cinta dengan Roma? Saya terpaksa ayah. Halo, lu krungu dhewe ta? Loh. Ani terpaksa Roma. Ani yo kurang ajar. Tidak boleh. Ceritane iki sampean wis pacaran karo Lah aku. ya kan cuma sepelan tok kan. Iya. Kan cuma Tidak boleh. perkara ning kene. Ani. Ika iki kok sak mentenge. Lho, lu truk. Eta. Lodrok kok sama tenge wo kocruk. Wes to aku tanggung jawab. Lah nek sama tenge ra jengen tadi sangang sasi neh. Ya ora apa-apa, kok dicepetno. Oh. Bareng somben iki to, selamatan to. Enggak boleh. Ani tidak boleh nikah sama kamu Roma Irama. Lalu, aku tidak bertanggung jawab jika suatu saat nanti Ani akan bunuh diri. Apa benar Ani? Kamu mau bunuh ke diri? Lah lah apa? Katanya Roma kamu saling cinta dengan Roma. Kamu tidak bisa hidup dengan Roma Ani. Apakah aku mungkin bunuh diri hanya karena laki-laki seperti bedes ini? Ini sudah 2 kali melakukan bersama ke. Gak selindro kasar. Seperti bedes ya. Gak masalah, Pak. Gak masalah. Itu bedes. Bedes iku napa, Pak? Ya rasa dihalusne munyuk kok Lah, piye lah. malah kape bedese ya met ya. Iya, sak Apik seretan apik bedes. Rada Bedes terkenal. kan cilik teman-teman dia met ya. Kaya nang nama negara modele. Iya. Apa? Bang Bedes. Bangladesh. Si pedes kok. Ikut bang. Apakah Ani bener kamu mau bunuh diri karena Roma? Aku ki Ya karepmu. jane enak apa sih? Ya karepmu gak apa-apa emang. Aku ya gak kepengen dah. Tidak ayah. Bener kata Ani. Ani nggak mau nikah sama kamu. Ani maunya nikah dengan ayah. Loh lah kak yo ah. Digagahi bapaknya dewe. Astagfirullahaladzim. Apa itu? Terlalu. Kau sungguh terlalu. Kalau memang kau mau ambil anakmu sendiri, silakan. Namun ada satu syarat, aku akan meninggalkan tempat ini. Apakah itu? Kalau anakmu bisa menuruti apa yang menjadi permintaan dari Cangkring Malang, aku akan turun dan meninggalkan Ani. Kalau begitu coba saya tanyakan kepada warga Cangkring Malang. Ya, nak kakek ngeluh. Mabuk. Buat tutup ya. Apakah warga Cangkring Malang minta lagu apa? Tidak. Roma Irama, oi kene orjene. Rene orjene man Karman. Lagune napa niki? Oh bisa kerinduan. Oh kerinduan bisa kerinduan. Hah, aku sing gak iso. Loh. Iso iki met. Dayo. Betapa. Jangan menurunkan kredibilitasmu sebagai seorang pelawak Pelawak iso. terpopuler Lah. Jawa Timur. Jenengan Pak Dalang dan semuanya itu belum tahu. Saya itu tahu nada, Ya. tapi gak apa lagu. Itulah saya. Apakah jenengan tadi di sini tidak punya wifi? Hah? HP? Kowe gak duwe WPP ya? Duwe. Duwe. Kerinduan bisa. Bisa. Oke. Oke. Yuk, MC Met. Gak usah. Oh iya. MC Langsung kerinduan. Kerinduan gamelan. Saged kanca-kanca iki apa to sing gak iso? Gak iso tanggung jawab tok ya, Coy ya. Ada ucil, ada ucil. Ada Ucil, Mas Ucil, Mas Ucil. Ayo. Mulai, Mas. Ayo, Langsung gua opercil, pedang. opercil. Opercil, yuk. Yo. Kaget lu Mas. Gak sama Si tukang melodinya diganti dulu. Oh ya. Oh gitu ya. Keyboardnya ada ini. Nah, ini Tukang melodinya keyboardnya. diganti Keren. dulu. Keyboardnya kita. Gampang. Iki jenenge keyboardnya. Enggak. Kerinduan Sangit. mandapipun lestari. Olah. Kok lestari. Lestari iki pelok iki slendro iki. Ya langsung jumenglung. Ayo ayo. langsung jumenglung. Heri, tak dung tak. Ya. Pada laras.
supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yo, wes bar. Yo, wes bar. Ya, masuk. Tenan kok. Wah, luar biasa loh. Luar Mbak biasa Denis. loh ya. Saka-saka rencang-rencang kanca-kanca bapak-bapak iki pangarsa yoga ya Mas yo. Nggih. Biasane lek lagu-lagu ngene iki arasmen iki ngangge musik. Ternyata baru salut baru kali ini Mas. Dah. Gamelan slendro tinggal nyanyi dangdut ya powe enak ngene. Bisa. Tenan kok. Wah. Nggih, pangapunten Mas Rendro nggih. Nggih, Bapak. Soalnya ini kok kan spontanitas. Nggih. Jadi kita tidak pernah sepelan, nggak pernah Ah, nggih. Nggih. mengalir mau. Luar biasa tenan saestu biasane mau lagu-lagu tembang-tembang lestari ya toh Mas. Nggih. Nggih. Terus nek lagu-lagu sing saiki Langgam-langgam lah. Wis umum. Umum. Wis umum, di Iki kono-kono ngono. Iki dangdut ya digarap. Lain dari yang lain, podo laras loh iki. Lah, Kuwi biasa. niki lagune slenge digarap, Pak. Sing piye, Sing Mas? piye? Eh? Ada pelangi. Kita. Malah densene aku Dah, sama iya. teratap no. Ada pelok. Ajak, ya. Cak Selendro. Wonten dawuh, Mbak. Pun cacak lagu-lagu digarap. Nggih. Kapan yuk ketemu bojone Cak Kompet? Kula garap kok. Oh, Oh, Met bojomu digarap, Met. Layak Heeh. lah lebar. lah ya. Nggih, tapi nyuwun sewu Mbak Cangik sing lagu klangenane panjenengan saking kanca-kanca nggih. Napa kula dhewe lagi sepisan iki to ya, Met ya. Nggih nyadong duka ingkang kathah nggih, Pak. Mawi wonten tumpang suwe awake dhewe le, Met. Ah, nggih. Wong basane Jawa Tengah nggone dhewe iki wis beda karo Beda. Nggih. ngarani ngombe nguntal mah ngapa kene, Met? Kene ngelek. Ngelek. Kurang Apa? lek. Apa pakai kol-kola? Aku kok kubro, Met. Apa, Met? Pakai kol-kola. Apa? Lek. Ngelek. Nah, Nggih. Nek basa kula nek ngulu nggih. Ngulu itu. Oh, nggih. Nah, nek Jawa Timur kurang mantap. Napa? Kelek. Ngelek. nah. Kurang cetha umur lek. Ngelek. Nah, nggih. Ngaturin apa malih Napa apa biasane, Mbak? Biasane. Napa Mbak? niki? Monggo. Anu mawon kok sing gampang-gampang, iramane irama gamelan mawon. Oh, napa? Nggih. Napa nggih? Sidorondo gulu Oh, pedhot. Sidorondo oke. Sidorondo. Jambu ngalas oke. Lha Ampe apa? Jak. Lah kok jambu alas tomet itu Sidorondo iki lho. Iki dhewean apa ya dikancani? Yo kok oh podang kuning. Oke. Bodang gunung mboten duit, langkin suwantene Cak Kompet iku dibayar larang Dasono. lho. Oh, Sidorondo riyen makanya terus iya. podang Jane kuning. jane wi aku Kalau- ning kene iki ya gak Kalau- oleh Cak Kompet apa-apa no. mboten nembang. Sampean berdua saja. Oh, ndak apa-apa kene yang bertiga. Aku kok tambah ono lho Oh, ya. gampang. Tambahi Wes, anu tambahi gawean met komet. oh gak, engko tak anu kiuris. Hah? Kiuris ki apa tuh met? Gua apa tuh wi? Iku tinggi moto met. Kris yuk, Kris. Kiuris. Ya, nanti di TF ya. Sidorondo nggih, Pak Monggo, nggih. gitu. Ayo, lagunya si Daranda ya. Melodine pun siap nggih. Kok Masuk bayar siap. larang ya. Ya. Asoy. Ngene-ngene ya. Oh, iya met. Lagek murup. Iya. Oke. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Sayang. Ungkasane sliramu digawe lara. Sayang. Ora urung saikine dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepacut. Ibarat obor ra bakal dadi sekop. Moh ketonku iki tanpa umpama. Ngerti ngono lamaran musik tak tampa. Aslan, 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 aslan. Kabeh iku ora perlu dikatuni. Ya, ya, ya. Janjiku biyen aku gelem tresnani. Kowe lan aku moga dadi
jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono Mas Komet Ya. sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane adom tresno jejodohan selawase sok sok bar Anjir sampun Matur katuraken. nuwun. Jis, terima kasih Mbak Deni. Nggih. Sehat selalu berkah barokah. Amin, matur suwun. Diparingi rezeki sing kathah tur barokah ya. Cak Selendro, Cak Komet. Nggih, boten dawuh. Mbok menawi kanca-kanca kerawitan padha laras, anggenipun ladi kirang trapsila, kirang nyural napa nyocoki penggalih, Nggih. pun pangapunten sing agung. Boten kok mun cekap niki. Nggih. Pancen nggih sok sering nek mengke nek kepanggih sering insyaallah ra ya pas to Met nggih ya. nah sering Nggih. iki kudu Ditanggap ditanggap nggih. nah Dijak Heeh. terus ditanggap le insyaallah pun pas. Nggih. matur nuwun ugi kagem yoga-yoga sedaya matur nuwun pangapunten ingkang kathah Ya diomongi Mat- dijaga kesehatane. Nggih. Mergo saka cuaca kaya ngene iki Nggih. biasane iki sok kala mangsa penyakit pilek, Lah, nggih. watuk. Kagem masyarakat Cangkring Malang Heeh, Mas. mugi-mugi saged pinanggih malih Ing sanes wedal. ing sanes wedal pangapunten ingkang kathah mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipun Leres. ngoten nggih Pak Dalang Nggih. pangkih malih insyaallah wekdal senes iki Pak nggih. nggih Nggih. Padha sehate lah. Sing penting ngaten, semugi panjenengan dipun paringi panjang yuswa tanggapane laris kanca-kanca Amin, sihat. amin, ya Rabbal Sedaya panitia dipun paringi rejeki sing kathah tur barokah. amin Cangkring Malang sapungkuring ngawontenan pagelaran wayang kulit taringgit wacucal. Nggih. Jek dong warga mriki anggenipun pados sandang pangan saha papan diparingi gampang. Gampil. Cangkring Malang dadi desa-desa sing balbatun toibatun warfun gofur gemaripah lo Jinawi. jinawi cepak rezekine adoh saka Bilahi. bilahi. Amin, amin, ya Rabbal Akalepatipun kawula Mbak Cangik ya Mas Komet. Nggih. Panggih sanes wedal monggo kalajengaken lampanipun. Nggih, matur nuwun. Ya, yuk.